Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih tetap semangat untuk belajar di rumahnya? Iya, Bu Iza akan melanjutkan pembelajaran bahasa Jawa di kelas 6. Sugeng enjing ca, kepriye kabare dinten iki? Apik-apik wae kan? Ojo lali tangane diwisui lan gawe hand sanitizer sakwise nglakoni penggawean ae. Gawe masker sadurunge metu omah. Ayo bareng-bareng sadurunge awak dhewe arep sinau, ndonga supaya ilmune manfaat. Ayo bareng-bareng maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ono sing eling, seminggu kepungkur Bu Iza njelasake bab apa? Iya bener, seminggu kepungkur Bu Iza njelasake bab ciri-ciri teks informasi. Titikane teks informasi yaiku ono teks pawarta, teks persuasi, teks sesanti utawa slogan, teks pariwara utawa iklan. Dina iki sinau bab tembang macopot. Ayo disimak video pembelajaran iki. Tembang macapat yaiku tembang Jawa sing kaiket paugeran. Nah, paugeran kuwi ana guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Tembang macapat gambarake filosofine uripe menungsa. Tembang macapat cacahe ana 11. Yen ditiliki saka urut-urutane tembang macapat miturut filosofine uripe menungsa, yaiku nomor 1 Mas Kumambang. Miturut basa Jawa, Mas Kumambang artine kambang. Tembang iki nggambarake bayi sing isih kambang ing rahime ibune. Nomor 2 Mijil. Miturut basa Jawa, mijil artine brojol utawa metu. Nah, tembang mijil kuwi nggambarake laire jabang bayi ing alam dunya. Nomor 3 Sinom. Miturut basa Jawa, sinom artine isih enom utawa umur kang isih enom. Tembang sinom nggambarake crita masa muda kang endah, nyenengake, akeh harapan lan angan-angan. Tembang sinom iki ya iso nggambarno golek ilmu utawa nimba ilmu kanggo mujudake sing dikarepake. Nomor 4 Kinanti. Miturut basa Jawa, kinanti artine tuntunan. Tembang kinanti nggambarake mangsa nalika manungsa bentuk jati diri lan niti dalan kanggo nggayuh cita-citane. Nomor 5 Asmaradana. Miturut basa Jawa, asmaradana artine tresna utawa kasmaran. Lah tembung asmaradana kuwi nggambarake nalika manungsa dirundung asmara utawa mendem tresna. Nomor 6
Gambuh. Miturut basa Jawa, gambuh artine cocok. Nah, tembang gambuh nggambarake komitmen manungsa kang wis nyatakake tresna lan siap nikah. Nomor 7, dandang gula. Miturut basa Jawa, dandang gula artine seneng. Tembang dandang gula nggambarake kesuksesan, bangun rumah tangga lan cita-cita sing wis digayuh. Nomor 8, durma. Miturut basa Jawa, durma artine dermawan lan seneng sedekah. Tembang durma nggambarake wujud rasa syukur marang Gusti Pangeran utawi Gusti Allah kang paring kanikmatan. Nomor 9, pangkur. Miturut basa Jawa, pangkur artine ngadohi. Tembang pangkur nggambarake menungsa kang bisa nyingkirake hawa nafsu lan angkara murka. Nomor 10, megatruh. Miturut basa Jawa, megatruh artine metune roh. Tembang megatruh nggambarake metune roh saka raga utawa sedone menungsa. Sing terakhir, pucung. Nomor 11. Miturut basa Jawa, pucung artine dipocong utawa dibungkus. Nah, tembang pucung nggambarake menungsa kang wis seda diadusi, disolati lan siap dikubur. Paugerane tembang macopot ana 3. Ana guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra yaiku cacahing gatra saben sakpada. Gatra yaiku baris. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gatra. Wanda iku suku kata. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning saben sak gatra. Swara yaiku huruf vokal a, i, u, e, o. Bisa dipirsani macem-macem tembang macopot lan jumlah guru gatra, guru wilangan, guru lagune. Tuladhane macem-macem tembang macopot iso diwaca ana ing LKS halaman 26 sampai 32. Cukup sakmene wae sinau dina iki. Ayo bareng-bareng maca hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.